Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Fala haula wala quwata illa billah. Hadrotal mukarramin, poro pilih sepuh, poro alim, sahibul fadilah, ketua PCNU Pak David Fuadi, beserta konco-koncone, ketua Ansor cabang Kabupaten Kediri, anak cabang Ranting, Ibnu PPNU Fatayat Muslimat, Pak Kapolsek Pak Dan Ramil, Pak Camat, Bapak Kepala Desa dan Babinsa, Babinmas, Bapak-bapak dan Ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, alhamdulillah dalu menika kula kalian panjenengan tasih dipun takdiraken dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat wal afiat. Amin. Sehingga kula kalian panjenengan saged silaturahim, saged muwajjahah, saged pepanggihan dalam rangka menyambut bulan Dzulhijjah, dalam rangka ngawali nopo kiprahipun nderekaken Rijalul Ansor. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan menika, pepanggihan menika bener-bener kesaken sekalipun pepanggihan ingkang manfaat maslahah fiddin wa dunya wal akhirah. Amin. Ingkang nomor kali nyuwun hadiah Fatihah dumateng Mbah Kyai Soleh Darat, Mbah Kyai Nawawi Banten, Mbah Khalil Pangkalan, Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Bisri, Mbah Kyai Samsul Arifin, Mbah Kyai As'ad, lajeng Mbah Kyai Aziz Alwi Pasuruan, Mbah Kyai Abdullah Ridwan. Niku termasuk yang membuat lambang NU. Nggih, muasis-muasis NU pasti kathah mulai awal sampai sakniki Pak Akhyar, Ki Akhyar, mulai Mbah Ki Ali Maksum, Mbah Ki Ruhiyat, Mbah Ki Ahmad Siddiq, Mbah Ki Sahal, wa usulihim wa furuihim wa manintas sabai ilaihim, Habib Ja'far Sehon, Mbah Ki Hamid Pasuruan, Habib Muhammad Al-Maliki, Syekh Yasin Al-Faddani, Syekh Amin Kubbi Al-Madani, Mbah Abdul Karim Banten, Mbah Tim Pandeglang. Kediri niki kathah rumiyin enten Mbah Nawawi Keling Lawas. Mbah Nawawi niku kula mireng-mireng tasik terahipun Sunan Kalijogo. Jadi wong daerah Kediri niki sing kathah wong nggih asli Kediri nggih kathah, tapi sing kathah nggih wong neko mboten. Dadi biyen kathah niku wong ngalim-ngalim niku lasem. Sehingga lasem niku kaya-kaya diarani kurese Indonesia nggih lasem. Jadi mulai Mbah Kyai Siddiq sampai Mbah Kyai Hamid niku kulonan kabeh. Pak Akhyar niku nggih king kilenan nglasem. Kyai Mas Duki nggih lasem. Kyai Mas Duki termasuk Suriah Jawa Timur. Pak Imron Hamzah wis pokoke pengurus-pengurus muasis-muasis NU, pengurus-pengurus NU, Ansor, Fatayat, Muslimat, Ibnu, PPNU. Jadi karena banonnya NU ini kuat sangat. Mergo mbiyen karena mungkin terjadi nggih
orang lain yang akan membuat negara ini ganti. Niku terus akhirnya NU ini ngetekne organisasi yang nyanyi ngeten. Jadi kados Lesbumi, kados Sarbumusi, kados kan ngeten. Jadi rian enten Lekra, enten NU ngetekne niki, enten BTI, enten ya Al-Fatihah. Niki nikah Wiranda Restu Fradika melawan Neneng Sidra Fanadian Wasinan Fanda. Mugi-mugi mawon mendapatkan sakinah. Sakinah niku opo? Karena sakinah ini muncul karena ada mawaddah wa rahmah. Mawaddah niku enten wa fi riwayah kinayah anil jima' wa rahmah niku kinayah anil walad. Soale zaman sakniki niku angel wong zamannya sudah zaman milenial. Jadi zaman milenial niku kita ora usah diwarai niku wis roh dewi ngono. Sehingga kita ini bisa orang Indonesia tapi lebih daripada orang Amerika, mangane ngoten. Orang Indonesia akan lebih seperti orang Afrika. Karena sampean ingin melihat kalau dulu awake dhewe pengen delok gajah itu ya melihat flora dan fauna. Itu saja masih kadang-kadang didang-dangi oleh menterinya Pak Harto, Pak Harmoko, umumne ngene. Lah saniki kan sampeyan ingin melihat bokonge gajah Afrika, ngoten pun katek tik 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 ngene. Mula niku lebih sulit nih. Niki sing nikah niki didungakne wau. Wau enten kejadian teng kutho niku. Sing wedok mateni sing lanang. Ngene. Dadi nek wong wedok mateni wong lanang. Itu sebenarnya kan merupakan sesuatu sing janggal ngoten. Lah jaman saniki ketoke pun mboten. Jaman saniki ketoke pun mboten. Mula niku wong niku lek arep nikah niku mesti ning ngaji sih. Cuman lek arep haji yo ngaji tentang haji. Lek arep nikah nggih ngaji tentang nikah. Lek mboten ngoten mengke lah karena wong sak niki ini ngajine lewat Syekh Google niku radhiyallahu an. Sehingga terus pundi nggih. Menawi Rijalul Ansor niki lari-lari Ansor mbok menawi nggih. Niku namung damel perbandingan, Mas. Mboten ngoten. Wau kula ngrungokne sedilut bahwa kita ini akan gandol Mbah Hasyim. Jadi ngaji niku lek Quran memang syaratnya harus musyafahah. Musyafahah niku ketemu ngoten. Ketemu. Lah awake dhewe niku kudu gawe guru. Sebab agamane ten ahwale. Jadi awake kudu gawe guru. Gurune sampean sapa? Kembali kepada Quran hadis niku ora iso. Wong Quran hadis kok kembali. Teng mriku kata-katane siratal ladzi ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. An'amta 'alaihim niku sinten? Ngoten. Manhum
niku ditafsiri wonten surat An-Nisa, wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wassuhada iwas. Jadi dia guru. Jadi kembali tenggene al ulama warasatul anbiya. Dia tenggene kanjeng Nabi kadoan. Lek sahabat lah niku generasinya niku nggih khairul qurun niku sahabat niku. Sumayalunahum niku tabi'in awal itu aduh banget. Mula niku lek dadi manten ngenten iki mesti ngaji sik. Kewajibane wong lanang apa? Kewajibane wong wedok apa hake wong lanang? Jadi paling boten mengke enten gundelane. Al-Fatihah, belum kira ngelatih kalian. Niki Fatihah dirangkep mawon lahumul Fatihah. Ya. Kemis malam Jumat wingi cah Ansor ni kan sing mati. Namine Irfan, omahe gringging. Nggih matine ya menten ngeten iki. Pas ngaji. Dadi kula pas ngaji niku dikabari lek Irfan mati. Muka-muka mawon husnul khotimah. Al-Fatihah. Mulane kula yakin lek lari-lari Ansor, lari-lari Ibnu niku mesti enten gurune. Wau diomongne gandel Mbah Hasyim. Jadi awake dhewe teng Kediri niki sing dadi sing teko Mbah Hasyim termasuk bapake Rizmi niki rumiyin mondok dateng Termas. Terus bar teng Termas teng Lirboyo. Teng Termas niku enten Mbah Kyai Dimyati. Mbah Kyai Dimyati niku rayine Mbah Kyai Mahfud. Mbah Kyai Mahfud niku sanate Mbah Hasyim. Jadi Mbah Kyai Mahfud niku sanate Mbah Hasyim. Mbah Hasyim niku nggih kathah sanate teng Mbah Khalil, nggih nate teng Mbah Soleh Darat. Teng Mbah Soleh Darat niku barengan kalih Mbah Kyai Dahlan pendiri Muhammadiyah. Jadi teng mriku Ibu Kita Kartini juga pernah mondok teng Mbah Soleh Darat. Jadi murid Mbah Soleh niku yang menjadi pahlawan niku enten Ibu Kartini, enten Mbah Hasyim pahlawan nasional, enten Mbah Kyai Dahlan. Bahkan Ibu Kartini ini diberi hadiah tafsir Quran tapi cara Jawa. Sehingga punya jargon habis gelap terbitlah terang. Minaz zulumati ilang. Jadi niku Mbah Hasyim gadai guru, Mbah Mahfud gadai guru, Mbah Abu Bakar Sarto niku sing gadai kitab I'anatut Thalibin. Mbah Abu Bakar Sarto niku gadah dulur namine Mbah Umar Sarto. Mbah Umar Sarto niku gadai yoga namine Mbah Abdullah. Mbah Abdullah niku gadai yoga namine Mbah Hamzah niku domisili teng Indonesia. Mangune teng Sedan mriku. Yen Sedan niku ngalim-ngalim wong. Sedan niku sekilas mriku. Termasuk Mbahe Mbah Mun niku biyen nate ngaji, ngajine teng Mbah Umar Sarto. Lah Mbah Umar Sarto niku lek gak apalan mboten kurung. Jadi lari-lari pondok enten apalan niku mergo King Mbah Umar Sarto. Jadi niku buyute Mbah Mun, Mbah Ahmad niku ngajine teng Mbah Umar Sarto niku kudu apalan. Jadi korbane akhirnya di lari-lari pondok enten ngapalne Alfia, ngapalne Meriti, ngapalne Maksud niku
Jazariyah dan lain sebagainya. Niku karena mbiyen awale ngoten. Mbah Abu Bakar Sabto niku gurune Mbah Zaini Dahlan. Mbah Zaini Dahlan itu mufti terakhir peralihan dari Sunni ke Wahabi. Dari Sunni ke Wahabi niku mufti terakhir teng Mekah niku Mbah Zaini Dahlan. Lan bae Mbah Mahfud namine Mbah Kiai Abdul Manan. Kiai Abdul Manan itu orang Indonesia yang awal ngaji tenggene Syekh Ali Ridho niku sing gadai Sarai Ihya Ittikhaf. Jadi al Ittikhaf niku Sarai Ihya niku sing wong Indonesia awal ngaji langsung niku Mbah Kiai Abdul Manan. Mbah Kiai Abdul Manan nggo yoga Mbah Kiai Abdullah. Mbah Kiai Abdullah niku gadah yoga sekawan Mbah Kiai Mahfud, Mbah Kiai Timyati sing dadi kiai teng Kermas niku. Lajeng Mbah Kiai Dahlan niku dipek mantu kalih Mbah Soleh Darat. Lajeng yang terakhir Mbah Kiai Abdul Rosak niku sing gadai Thariqah Sadaliyah. Dadi Sadaliyah Thariqah Kiai Abdul Rosak niku Mbah Kiai Muhaiminan, Mbah Kiai Mustaqim, Mbah Kiai niku sanate lek Indonesia sanate Thariqah Qadiriyah Naqsabandi niku sing kathah Mbah Kiai Abdul Karim Banten. Dadi lek cara mati awake dhewe niki ditakoki rombongane Mbah Hasyim. Mengke Mbah Hasyim madulne teng Mbah Mahfud. Mbah Mahfud madulne teng sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi awake dhewe ora usah kuatir, awake dhewe enjoy mawon. Karena surga niku dijadikan karena kalimat tauhid la ilaha ill. Neraka dijadikan karena juga kalimat tauhid. Jadi bagi orang yang bisa menerima, bagi orang yang bisa meyakini kalimat tauhid niku mesti swarga, rasa kuatir. Sing gak iso nrimo kalimat tauhid berarti ngoten. Dadi ya kalimat tauhid itu adalah merupakan nikmatnya Allah yang paling besar di antara nikmat-nikmatnya Allah. Itu zahiran wa batinan. Fa'lam annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya, pung-pung besar. Niki sampean wiritan niku zikir lo dikandakne kali sinten iki? Pak Kiai David Fuadi. Iki kon ngakeh kangene zikir. Pun zikir mawon la ilaha illallah Muhammadur. Wes kita yakin mawon. Wa in zana wa in syaraqa iki yakin mau. Asal niku mboten didol, mboten dijolne, mboten duwai. Kula lali awake dhewe selamat hari Bayangkara ke-76. Semoga Polri ini akan selalu tetap jaya. Amin. Yang kedua, muga-muga selalu angsal taufik lan hidayah. Amin. Saking ngeresan pun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Ya. Kula niki mboten badhe ngaji. Ngajine nggih niku mawon. Ngajine niku mawon. Soalnya kalau dulu sama Yus ngantuk, kesel. Ngaji nopo. Kalau ngaji sing, kalau jadi gak nganjur nih. Saiti mawon. Saiti. Niki kan Zulhijjah. Zulhijjah itu ada besar. Ada 10 Zulhijjah. Di mana kita disunatkan, sunat mu'akkad, untuk melaksanakan korban. Korban niku coro Imam Romli. Niki tapi kalau gak marahi sampean gak.
wedhus sitok niku kenging didamel akekoh kalih kurban diniati luru tapi niku cetil dan jadi wedhus sitok niat akekoh kalih kurban atuh jauh sudah mencukupi. Jadi sampean lek pancen ora iso kurban duwene dhuwit mek gur wedhus itu sitok urung akekoh niku diniati mawon kurban kalih akekoh. Tapi kalau akekoh itu waktunya mulai umur pitung dino sampai balik kesunatan orang yang wajib nafakoi. Lah saiki lek meteng lairne ora nek bapake. Piye? Saiki akeh kan wong meteng sing gak duwe bapak. Piye iki? Saman guwisku to mong. Dadi lah lek korban waktune berarti tanggal 10, 11, 12, 13 sampai asar nih. Berarti ngoten. Yang kedua, pokoknya gua ngomongi sing enteng-enteng ya, sing abot-abot ben Pak David. Lek pancen orang duwe, duwene pitik utawa duwene manuk, pokoknya gak manuke dhewe ngoten. Niku cara Ibnu Abbas li angsal. Jadi pancen gak duwe memang punyanya pitik pengen nawe dikurban pengen itu mang ya keinginan sing ora digawe-gawe lek sampean duwe wedhus iso digawe itu wedhus kok kurban pitik mboten saged memang mboten saged tuku wedhus pancen gak duwe duwene dhuwit niku namung iso digawe tuku pitik kurban pitik niku tuku pitik dipangan dhewe pisan. Jadi ngaji niku kalih mawon siji wedhus siji cara Imam Romli niku kenek digawe loro akekoh kalih kurban. Lah kurban niku ngorbane wong mati ya oleh. Tapi lek akekoh kula dereng bro. Lek ngorbane wong mati niku padha karo kurban nazar. Wedhuse budhekne wong kabeh. Dadi wedhuse kedah iwake niku kudu dikekne. Dikekne. Mboten oleh dipangan dhewe sak keluargane ngoten. Mboten oleh dipangan dhewe sak keluarga. Niki usum penyakit sapi nggih to. Nyonyor kabeh. Saiki lek sapi siji karo wedhus pitu niku utama ndi? Engko gegene wong tuku sapi malian. Pun kula mboten badhe ngomongne niku. Situngakne mawon muga-muga PMK napa-napa niku ndang ilang mawon. Wong jane ngoten niku. Wala nabluwannakum bisyai'in ya. Bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal amkusi wassamar wa basiris alladzina idza asabathum musibah qalu langge pun jane sampean yo paham ayate tapi nrimo niku kan mboten saged Gusti Allah karepe piye. Jadi awake dhewe ngaji niki wau sing penting lek kula niku lare-lare ansor niku akan meneruskan menjadi NU. Nah, karena akan meneruskan menjadi NU paling tidak ya saged maca Quran. Saged maca Arab. Mungkin kula kuatir jadi pengurus NU maca Quran gak iso. Berjanji gak iso.
dibak gak iso. Padahal jargonnya Mbah Hasim niku hubbul watan minal niku Mbah Hasim 1914. Karena Mbah Hasim sudah melihat fenomena akan hancurnya kekhalifahan di Turki, Khalifah Utsmani. Sehingga Mbah Hasim punya pemikiran Indonesia ini harus bangkit dengan membuat satu jargon nih, wow, hubbul watan minal, cinta tanah air itu bagian daripada iman. Dan itu oleh orang itu direalisasikan melalui ziarah wali, melalui pengajian, mulai mulutan, mulai recepan, mulai halal bihalal, mulai lungge sing dibitah bitah nih wong panjang kan jenis yes, bitah. Jadi sampean saya kira ngaji ngerti nih bakul ini payu kabeh nombotnya lungge roda ekonomi akan berjalan. Sampean lek ziarah wali teng Ngampel, sampean arep ngebom Ngampel gak mungkin. Sebab di situ enten Mbah Sunan Rahmat. Jadi wis NU itu sudah melaksanakan nasionalis religius niku pun berjalan. Dan itu mulai dulu ngoten. Kedbian misal. Mulane NU niku mboten nate khianat kepada negara. Cuman delok sejarahnya bukan nanti, karena memang yang ditanamkan oleh pendiri-pendiri bangsa, oleh pendiri-pendiri Nahdlatul Ulama itu ngoten niku. Lek riyen nenten teng Indonesia niki sosialis apa nggih sosialis partainya DI, TII, sosialis non sekuler. Mungkin ngerti, sosialis non sekuler ini. Jadi sehingga ekstrim, sehingga kan ngerti, masih awetin dulu. Tapi Mbah Hasim ngerti, Pak Karno ngerti, nasionalis. Tapi nasionalis yang mungkin sekuler. Awetin nasionalis religius. Ngerti. Jadi awetin apa yang disampaikan oleh Mbah Hasim ini kudu digundeli, cinta tanah air ini kudu digundeli. Ini sujud teng mriki, ambekan teng mriki, adus teng mriki, ngeloni bojone nggih teng mriki kan ngoten. Apa arep ngorat ngarit omahe dhewe kan nggih mboten. Dadi awake dhewe wis diwarai kecilik ngoten iki kecilik. Awake dhewe wong asli Indonesia. Dadi mbiyen sampean jangan bayangne Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mbiyen nggih kangelan wong dari Gusti Allah sing ketok kon ngelih nyembah Gusti Allah sing ra ketok. Niku kan angel. Wong arep njeneng nyembah Gusti Allah ketok. Jalatan niku kan patung-patung kan ketok. Gusti Allah ya wae dhewe ora ketok, nyuangel. Dan budayanya tidak sama. Angel banget wong Arab. Lah Islam teko Indonesia, keadaan Indonesia ini wis mapan. Punya negara, punya satu kekuatan sing ngalahne binti. Di samping niki teng Indonesia niki satu daerah sing coro koyok swargo ngeten napa arep diomongi apa kali yo enten buah-buahan yo komplit nggih to lek teng Arab buah-buahan nggih namung entene kurma mawon sakniki mawon ning pundi-pundi namung ngoten. Dadi cara poso ngoten nggih mboten enten masalah, cara nglakoni apa-apa yo ora enek masalah teng mriki mboten iso. Cuman poso yang ngarep jangan mengke yang buri pelem mengke kan ngoten. Jadi sehingga cara untuk menyebarkan Islam itu mboten podo.
tiap daerah nggih mboten sami. Ngoten. Mula niku ya marilah kita niki paling wonten cinta kepada ulama. Ngoten. Anake sampeyan lek sampeyan cinta kepada ulama di pondok nih. Situasi dan kondisi sekarang ini pun nggih ngeten iki. Ngeten iki. Dadi awake dhewe anak niku lek selamat di pondok. Pondok niku sakniki SMP nenten, SMA nenten, sanawiyah nenten, aliyah nenten, bahkan ma'had ali nggih. Jadi lare niku lek sampean menginginkan sampean selamat, anake selamat, dunyo selamat akhirat niku di pondok niku anak. Mbah loro apa siji mumpun sekolah kabeh. Pondok nih. Sebab anak niku satu-satunya investasi yang nantinya akan sampai kepada akhirat. Anak niku termasuk wa asarohum niku. Wa asarohum niku dadi pomo sampean teng napa sing tik-tik-tik niku napa kula rapa. Enten wong ngomongne sampean ngrasani koncone elek liwat ngeten iki. Padahal urung mesti bener. Terus kata-katane sampean teng WA niku disebarne kalih koncone sampean. Lah niku kan amal jariah jeneng. Lho niku sampean mati terus lah lek dereng mandek. Niku terus dan ditulis terus kalian Allah. Nak tubuh niku mudorek sing kajedut wal istimbra. Lan bakal nyatet ingsun Allah niku terus. Lah niki lek dereng dibusek sampean berarti teng kuburan digebuki terus mergo WA niku. Sampean hati-hati. Lha niku saestu. Lha niku kan mula niku ngoten. Anake nggih terus. Mengke sampean wis mati. Awaluma yuhasab bihil abdu niku ahlu. Mula niku dadi anak niku titipne mawon. Anta rifal ma'bud niku kewajibane awake dhewe pertama kali dadi anak. Niku anta rifal ma'bud niku diserahne teng pondok ngono. Sampeyan mboten iso. Sebab niku mengke dadi persoalan teruse. Soan paling dilungkas ya mudar tak delok surup-surup kabeh. Lungke niku saestu. Saestu. Wong niku parane nyang dimali, mboten enten. Pun kula mengke gladur ngoten. Ngajine awal wau napa, nggih napa, nggih niki NU niku mestine nggadahi program Pak David niki badhe ngaji ngoten. Saulan pisan, saulan pindu napa pisan dereng ketemu. Tapi kula pingine lare angsor niki sing saged teko nggih. Teko mawon. Ngaji. Soale wau diomongne akan meneruskan amaliah-amaliah yang berkaitan kali hal-hal sing gaib wong sampean tahlilan sing tahlili mati sampean lek pengen selamat siksa kubur ngapalne surat tabarok al-mulk diapalne surat mulk mengke mulai kate wedi kali surat mulk kali surat mulk niku kula sing roh hadise jelas nggih kul wallahu ahad ngapalne mong surat mulk surat mulk tabarokal ladzi biyadihil niku penting dan penting. Jadi kul wallahu ahad surat mulk niku almani atumin azabil qabri Quran niku qadim malaikat mboten malaikat padha kali awake dhewe padha-padha makhluke Gusti Allah nggih enten aturane amin. Kula niku biyen miskil malaikat niku miskilean malaikat kok bantah Gusti Allah niku miskil
malaikat nalika Gusti Allah muni ini ja'ilum fil ardi khalifah, bantah oleh malaikat. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut. Niku kula an mun ngoten. Wong malaikat gak duwe nafsu, malaikat niku layak sunas, tapi kok niku kira-kira malaikat sing ndek-ndek. Gak mungkin ngatus malaikat Jibril, Mikail, Israel, mboten mungkin. Niku kula niku ya miskin ya. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha. Tapi kenyataane manusa nggih potongane kaya awake dhewe ngeten iki. Yiling-yiling ra barbar. Mboten enten teke lek urung dijejeli lemah. Cangkeme nggih panjenengan nggih ngoten. Dadi wong nafsu niku kaya katifli intah milhu syabba alam. Ya cah cilik ngoten. Njaluk apa ngoten lek dituruti gak nyelesaine masalah, lek gak dituruti nggih nangis ngoten. Niku nafsune manusa ngoten niku. Pamane pengen permen sesuk, pengen roti sumben pengen ngoten. Dadi ora nyelesaine masalah tapi lek ora dituruti nangis. Niku kalau nafsu ini bukan sakit hilang lek dereng mati. Nggih, nafsu enten sing api ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah nika irji'i ila rabbiki radiyatan mar. Jadi sepindah malih niki kula yo nganjurne ngecak sampean jenengan sedoyo lek iso anae pondok nih. Lek iso tapi pondok niku yo saniki kathah. Sampeyan kudu jelas. Wong niku ngaji yo kudu jelas. Gurune sapa? Oleh ilmu king pundi? Teng kitabe Mbah Hasyim niku dipun tulis kitab At-Tibyan niku. Enten dawuh inna hadzal ilma dinun. Fangzuru amman ta'kuluna dinakum. Ilmu itu bagian daripada agama. Maka lihatlah dari siapa engkau golek ilmu niku. Jadi sampean lek mondok anake didelok. Wis kaya-kaya lek gak NU gak ngoten mau penak. Niku slamet niku mengko. Awake dhewe soal jelas. Sanat ilmunya juga jelas, ngoten. Wonge niku ya jelas. Wong Islam itu agama yang jelas. Mboten remeng-remeng. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Syukurillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Thumma ila hadrati jami'il anbiya wal mursalin khususan ila hadrati abina sayyidina adam wa ummina sayyidatina hawa wa matana salafainahuma ila yaumiddin. Thumma ila hadrati Sayyidina Al-Khadir Abil Abbas Balya Benimalkan wa Sayyidina Ilyas wa Sayyidina Idris wa Alikulin wa Ashabikulin wa Atba'ikulin alaihimussalatu wassalam. Thumma ila hadrati Sayyidina Jibril wa Sayyidina Mikail wa Sayyidina Israfil wa Sayyidina Israel wa Hamalatil Arsh wa Jamil Malaikatil Muqarrabin wal Karubin wal Ruhaniin wa Sairil Malaikati Ajma'in alaihimussalatu wassalam. Syaulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Thumma ila hadrati jamil awliya wa siddiqin wa syuhada wa sholihin wal ulama'il amilin wal musannifin al mu'alifin wa satatina sufiyah al muhaqqiqin khususan ila hadrati sultanil awliya sayyidina syekh Abdul Qadir Jilani wa sayyidina syekh Ahmad Rifai wa sayyidina syekh Ahmad Al-Batawi wa sayyidina syekh Ibrahim At-Tasuqi wa sayyidina syekh Abil Hasan Asy-Syadzili wa sayyidina al-imam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali wa jami'il awliya tis'ah wa sayyidina syekh Muhammad Hashim Asari wa sayyidina syekh Abdul Wahab Hasbullah wa sayyidina al-haji Hasan Kipu wa jami'i muassisi Nahdlatul Ulama wa man 'ana 'alaiha wa man ahsana ilaiha wa man intasaba ilaiha wa jami'i usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim wa lahidina 'anhum syai'ulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Thumma ila arwahi abaina wa ummahatina wa jututina wa jaddatina wa asharina wa azwajina wa awlatina dhurriyatina wa ikhwanina wa akhwatina wa aqaribina wa masyayikhina wa ashabina wa talamidina wa dhabil hukuki alaina wa alaihim ajma'in wa ahli hadhihil qaryah wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat min masyarikil ardi ila maghribiha barriha wa bahriha wa min yaminiha ila shimaliha wa min qawfin ila qawfin latun sayyidina adama ila yawmil qiyamah khususan liqodoi jami'i hajatina min hawa'i jiddini wa dunya wal akhirah wali arwahi mang kutibat asma'uhum he'ulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqati wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi waswisu fi suturin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudalil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun
ulaika ala hudamil rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahukum ilahu wahidu la ilaha illa huwa rahmanur rahim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhnih ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'adzim lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubtu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adzibu man yasha'u wallahu ala kulli syai'in qadir amana ar-rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin mir rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna wa'fu anna waghfir lana warhamna wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fangsurna 'alal qaumil kafirin irhamna arhamar rahimin irhamna ya arhamar rahimin irhamna ya arhamar rahimin astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim afdhalu dzikri la ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin shalihah lana wa lakum wa liqada'i hajatina min hawaijitini wa dunya wal akhirah wa ala mana wassalafus salih wa ila hadratin nabil mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-fatihah.
Fatihah teng keluarga kulo, keluarga panjenengan sedoyo, anak-anak njenengan, anak-anak wong desa mriki lari-lari maca selawat niki ditungakne muga-muga dadi lari-lari sing saleh salihah. Amin. Min ahlil ilmi wa ahlil khair. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Muga-muga mawon napa sing dilakoni awake dhewe niki dipun ridani dening Allah. Amin. Lan muga-muga barokah mungkin ni, sing dobel-dobel niku, sing bondo ni awake dhewe muga-muga dadi bondo sing barokah. Sebab wonten dawuh wong niku lek yafiruna minal ulama, mulanku termasuk salah satu di antara ni awake dhewe menghindari niku, anake sampean kudu di pondok niku. Niku sayap taliyahumullahu bisalasi baliyatih. Pertama niku yarfa'ullahu barokata kasbihim, diangkat barokai nyambut gaini, diangkat rizkini barokai mboten enten. Akhirnya maling geragas, jadi watu nggih doyan, aspal doyan. Jadi sing nomor kalih niku yusallitullaha sultanan doliman niku ora penak. Sing nomor telu malah ora penak yakhruju naminat dunya biwairi iman. Na'udzu billah min dzalik. Mula niku ditungakne mawon hukumku bakul-bakul niku bondone barokah sehingga saged didamel ibadah. Ngoten nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Lan kula njaluk donga sedah malih mugi-mugi Rijalul Anshor niku, lari-lari Anshor niku nggadhe sedalipun semangat. Amin. Yang ayat niku mbiyen turun nih tenggene Abu Musa al-Ash'ari. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ini Yaman, termasuk yang menurunkan Abu Hasan Ali, Abu Hasan al-Ash'ari yang memiliki manhaj ahli sunnah wal jamaah. Yang dilindungi nang Gusti Allah, muka-muka cansor niku yuhibbunahum wa yuhibbuna, jadi artinya mampu mencintai Allah dan akan dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga memiliki setunggalipun karakter, memiliki setunggalipun watak sing azillatin alal mu'minin aizzatin alal kafir, yang memiliki watak dan karakter sing lemah lembut, punya kepedulian sosial yang tinggi sesuai dengan jenenge Anshor. Sahabat Anshor niku wayusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah, niku watak dan karakter Anshor. Dan biyen Yai Wahab niku mungkin punya satu angen-angen nggadhe sunggalipun nopo nggih cita-cita dijenenge Anshor itu agar watak dan karakternya paling tidak ya 100% 80% sami dengan sahabat Anshoripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi niku karakter Anshor niku kan bayu firuna ngasek dilem Gusti Allah, ngalah ni awake dhewe untuk kepentingan orang lain. Ini masih dilem Gusti Allah. Yang yujahiduna fi sabilillah. Niki yang yujahiduna fi sabilillah niki yo sok-sok angel, sok-sok nggih mboten banyak rintangan. Dadi wala ya khaufuna law matala'in. Lah sakniki sing penting niki.
walaya khofuna lau mata lai. Jadi tidak akan mudah terpengaruh dilok-lok ne wong awake dhewe dibuli jelasane. Niku tidak akan bergeser. Lah ngoten niku akan diperoleh zalika fadlullah. Akan karena anugerahnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan mergo apa-apa. Soale yuhibbuhum wa yuhibbu nah niku. Jadi kita akan memperoleh teko Gusti Allah sing memiliki semangat memperjuangkan agama ahli sunnah wal jamaah ini dengan segala kekuatan yang kita miliki dan tidak akan bergeser, tidak akan putus asa, tidak akan mandek. Masih ada rintangan, ada apa saja niku ya alika fadlullah niku teko anugerah Allah Subhanahu. Mugi-mugi mawon ngoten, ngoten maksud kula ngoten. Amin. Al-Fatihah. Saking kula menawi enten hal sing mboten pas, wal afu minkum. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil وعلى آله وصحبه.